matur sugeng dumateng kang samya ampun sakti badan kula ucap temen ampun ngantos samya lemake mulia atur kula dumateng kang samya saking sojo saged toto lakun konen korbo sayoto saged tepun muka sopo upados upor jiwa milanipun sedaya kang sabyong reksa ampun ngantos sami ngala Allah ing kawula nadyan kula rupa Allah nanging taksih kanca nira nadyan Allah rupa kula nanging tasih golongane santri sayekti saut sami anglapai kesenian werdi-werdi milanipun sedaya kang samya priksa sampun ngantos sami ngala Allah ing kawula nadyan kula rupa Allah nanging taksih kanca nira nadyan Allah rupa kula berdiri tasih golongane santri sayakti saut sami anglapai kesenian werdi-werdi sampun cekap kang dados atur kawula samya sakecakno lenggayra sedaya sinambi mring sekawula kang rupine boten tata yo Di opo wis lali sliramu Dik semono yen dolan karo aku pancen wis suwi ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mumpung saiki ketemu iya kita tetembangan karo aku dadi apa kangenku kangenmu bali
kangen wis bisa Apa wis lali siramu Kesempona yen tulan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Sak mesti lali aku Untuk saiki ketemu Sejogetan tetembangan karo aku Dadi yo tombo kangenku kangenmu Bali eling lali kowe Sepi rasane waktu pinuju dhewe bangun terus eling kancane Oh jaman samono yen dolan rame-rame Kudu berukun seneng hatine Digelang alit-alit Sakulit aku tombol geni Kesasat mimpi Durung butuh geni Rasa kangen wis bisa mari Kesesat mimpi urung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Iya Alright, alright, alright Ayo pro kanca padha olahraga supaya badane rasa sinami maca erang-erang kawula ingkang miturut agama Ayo sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maning miyose nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya Ayo pokal muslimin muslimat Sepopo suco patayan Ojo giyato anggone menghormat Marang ikoti Nabi Muhammad Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kebaringan siksa lan laknat geni neraka kang bulat-bulat lamun urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kebaringan siksa lan laknat geni neraka kang bulat Alfal kita dina Allahi Islam Iku jauhnya pangeran Agama gue Gusti Allah Islam Ikutin suami tenang mila sedulur wonten ing mriki kata-kata ing kewajiban ayat kang kasebat ana ing dalam Quran terang jauhe pangeran Bila sedulur aku samyo mereka son Ugi engkang ketindakno Agama Islam kang kowe utama Iku dadi kewajibannya Daya Iya Gendut Yo
sing dipikir ora bisa gowo. Esok mati bakule gawe pitung hatiku. Diri ane dua diuru jalani liang awakku. Iki piyen, iki piyen, iki piyen. Sentuh kepotong, penting mesin, ora bisa rumangsa. Warung yang dibuka Ya. di kota Sendok Tangkiring. Pantas kebul dan pesanan kuis dan rondeling. Motor remang-remang sekali ayate. Saya lewat iwas mesin ora bisa gowo. Semane bakule, gawe pitung hatiku. Diri kane, doaku, jalani liang awakku. Iki piyen, iki piyen. Tenang ngomong, paling ngeser, ra bisa rumangsa. Warung yang dibuka di kota Sendok Tangkiring. Panas kebul dengan kue dan rondeling. Ora bisa gowo. Ya wis wae po, wis wae po. Piye. Wis wae po kepiye? Piye? Bali wae, Bali wae. Kesenian saudari Mbak, jangan bikin ajang kelahi nggih. Wis, oke. Ngelingi. Ngilingi. Bali, Lur. Ngilingi. Satria Rimba ojo gawe ajang berkelahi. Bahaya. Ngasih. Perhatian nggih. Lek ngasih iki kejadian sampai di dinas, tanggung jawab nggih. Lanjut. Jaga nama desa kita. Yo. Ode. Pripun Mas, keamanan? Lanjut nopo? Lanjut. J dari panitia menghimbau bila mana kejadian atau kerusuhan lagi, mohon maaf nanti pementasan dipungkasi. Diberhentikan. Masuk Pak Eko. Masuk. Yo. Lanjut nggih. Damai nggih. Lanjut. Yo. Pokoknya sing gelut kok sirahe lebokke box salon ki kon nyetelke DJ ora apa-apa. Ojo. Yo, bolo dhewe Mas, bolo dhewe. Yo, terus ke. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu ini
diperingati, maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat kotor bersih, tapi yang hormat diberi amal yang suci. sopo wong urip kang ora gelem meringati, Apa wong urip kang ora gelem memperingati Bareng mira sirah Muhammad Nabi yang suci. yen wis mati dicemplungke ana geni, pangeran neraka selawase ora bali. Kados sampun cekap kados matur ngawula Kados sampun tegak kang dados atur kawula. kula badhe gantos critane urip ning dunya. Kawula yen lepak nuwun kuning pangang sama Toyo kloko coba udah saking saya bang. Alhamdulillah. Himbauan, kita hadir di sini untuk memberikan suatu hiburan, bukan untuk ajang perkelahian. Zampane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya kon direwangi kanggo rekoso Wonten seni lan budaya ana ing Jawa, supaya urip donya eling marang Gusti. wajib dilakoni syahadat salat zakat puasa haji lamun puasa Wajib dilakoni tuntunan kang ora lima, syahadat salat zakat puasa haji lamun puasa. Sholat zakat, puasa haji lamun puasa. Desa-desa. Sesuai lakoni tuntunan kang ana lima, syahadat sholat zakat puasa haji lamun puasa. Sing gelut desa
sing gelut iso Sesuai himbauan ya. Sesuai himbauan tadi dari panitia, 1 kali buat keonaran kita selesai sampai di sini. Terima kasih untuk malam ini yang sudah merapat dan sudah damai. Terima kasih banyak. Untuk yang membuat keributan Juga muga-muga sesuk sing apa nek nanggap diributi. Iki 20 jutane iki piye iki 20 jutane. 20 jutane berlaku ora iki? J, mon J.